Halo guys, selamat pagi. Selamat berjumpa lagi dengan kami peternak cilik-cilikan. Peternak ayo rono ning cilik-cilik kabeh. Bertua cabang guys. Ayo nyasana koyo kabeh arep ayah. Lho guys, dek ini guys. Kita review lek kutuku aerator dek inginane lho. Lagi iso nge-review iki. Aeratore nang jero drum wae. Drum. Iki apa kuwi ajang gondok lek ku nempel keinginane kae tak lungi duit 10.000 ndak gelem tenan aku ngepak ya muga-muga dadi amal jariah dhek iki iwake sak menu-menu lho guys ora ketok guys guys lho guys menu lho guys iwake guys esuk mau wis tak pakan iki turane numpang nang cek godhok ora kepangan iki tak fermentasi guys pakane guys jadi ora sah ngekom wis ngerok langsung diblokne ngono guys mendel-mendel ya teli ya warek warek nah iki lho guys tak baleni sing tak omongne lek ku nge-review yang wayah aku belanja nang elektro Omega Elektro iki lho penampungane muni guys suarane nah sanyone kuwi kayak penampungane sing siji nang ngesor kono nang kono gede juga guys iki loro guys sing nang kene nah iki banyune miline rene iki arai iki sama penampungan iki miline rene terus malah bek ngene iki pomo aku lali gua ya miline iki kan bolong nah iki lho guys nah drewes iki ayah lali ayah aku repot kan iki bolong karo iki ya bolong jadi ora sampai banyu meluap mander gak sampai nanti kijane anu di bolong luweh bolong lurung kas ini kayak rada gede ini jadi jaga nilai wayah enek air hujan masuk iso langsung buang tanpa ikan bisa keluar terus kena angin mati sih tak guys ini kena kitiran banyu mati sih tak guys nah ini rabuk sipir nah itu guys itu sirkulasi ini caranya pembuangannya ini aeratornya nanggono lah masalah selang berkutuk ini orang tak pasang soalnya jagani lek iki gambane tak nggih krebul-krebul kene iki gambane pralone tak ketok kono ngono ya sak jero banyu ngono ya iki terus selange sing angin iki kan tak klawene rene kan wis berkutuk krebul campur angin campur banyu nah, sementara iki angine tak cepot selange nah jajal tak onekkan guys pelan-pelan ture rene iki guys tak onekkan cop-copane nang kene iki ya nrowempol nang sore penampungan iki lho guys penampungan lho nrowempol iki anu bel guys bel pintu assalamualaikum ngono guys sanyone muni guys iki lho tak encepne iki lho guys engko ora mengalir lho iki ya mengalir ta mengalir guys kuwet guys padahal regane ya 110 kuwet ya
Mlayune rono lho guys. Jadi banyu ini banyu air bersih terus langsung iki. Apa jenenge amonia sing nang ngesor iki tak guak gawe aerator iki. Jadi banyu penampungan entek ya sanyo muni. Banyu muni kono otomatis lek entek ya kono ya muni njupuk saka jero sumber. Jadi sanyone loro guys. Nah, tak gawe sibel siji ngene. Tapi tak pikir-pikir lah terus tuku sibel sing gedhe siji tok langsung mlayu rene utawa ngono terus sanyoku loro pisan tak nggo apa. Nah, sementara iki ora apa-apa lah. Gampang pikir karo waktu. Oke guys, delete langsung ngono lho. Ya tak tinggal kerja jadi ini diisikne gambane isikne. Tak mene ngono lah. Tak mene ngono. Kita milih wis ketoke ya sedeng pengen. Oh dikuatna ngono guys. Kuatna. Terus iki playune rono guys. Nah, iki selang saka anu guys. Iki selang jalur saka kolam bawah guys, kolam gede. Saka iwak gurame sing gede kae. Saya tak pijah nih masuk. Kira-kira ya sekitar beberapa bulan lagi saya pijah nih. Ini melayune rene iki guys. Iki mili rene iki. Tapi iki banyu kolam besar iki lek wayah usum 3 atau rene udan beberapa hari tak nggih siram-siram rambanan iki. Wis rambanan wis lobok wis buarang eneng gas iki. Kene iki uner rene. Oh jenenge. Jahe merah wis macam-macam lengkap ya. Iki senek bar tak panen berang-berang dina terus-terusan wis tak preni 2 dina sih guys. Ora tak panen. Iki guys. Playune iki ruwene lho guys. Nah, ruwene lho guys. Ini jadi ngesor ya nyep terus masuk panas mangsa ketiga panasnya ngesor anyep. Dhisik saurunge tak kei tandur-tanduran ngene iki. Tak model ngene iki ngesor jan panas. Ini lho guys, pembuangannya rono guys. Mantul. Mantul rono iki. Nuwake. Ini kaya kali. Anyep. Ini enak wong-wong ngeruh ya pada minggir. Alah nyinyir wong alok ra tombok ben. Sirku. Nang kartu ngene wis ngatur. Terus. Ya anune apa jenenge? Banyu kolame ngesor sedap ya, sengko ora mili rono iki guys. Mili rono. Mari kita ancepke. Anu nang ngesor guys. Apa jenenge? Cop-copane sanyo. Jadi kolam gede ya tak kayak sanyo sitok nah. Yes. Ini guys, cop-copane guys. Lah guys, suaranya ini sanyo nih. Lho guys, wis tak cepaki pakane rongsak guys. Ini pakan anu iwak min 2 regane iki lho, itu udah tanggal 19 ya. Regane rak ngono kuwi. Sing siji wis tak anu, wis tak fermentasi. Apa iki ya? 400 utuk iki utuk. Iki anu, apa jenenge? 511 super. Apa iki? Utuk juga ini. Iki pakan pria 15 super. Nah, iki anu guys. Ini yang brodus. Nah guys, mari kita
delok. Halo guys, halo guys. Gitu. Bayang. Iki anu mau aerasi, mau aerator mau. Iki sahane guys. Arah ya bangga satu arah, dua rono. Iki padahe lemah-lemah selalu telas. Subur. Surane sembarang turi samene dure padahal ya tukulan. Kurang gua ngawur. Iki nongko madu. Nah. Guys. Rono guys. Guys. Ini gua rono ya bukannya sia-sia guys. Tak nggih ngono nih pokat lah kae pokate betul. Suwem tak nggih ngono nih ramban-rambanan sampai teko kono. Yes, ano apa iki aeratore tetap ini. Nggih cah cilik ngene iki wicah iki cah cilik. Dua menit rambanan. Nah. Setengah guys, dimatiin guys. Dimatiin nah. Dimatiin. Wes ngene. Wis aman, kakudanan lho mati ya. Gitu. Isek wedi guys ya elek dicedeki wong. Soalnya wis gedhe ora malah nyedek. Soalnya jenis nila. Pakan bayir ngono. Agresif. Nek gurame lah mbok sampe tuwek ya bangga. Pakan orang ndang-ake. Jenisnya mendasar udah agresif tapi ya menurut pengetahuanku pengalaman pembelajaran ini nila karo gurame iki ya tak rasa-rasa menak gurame open-openan ke nilai jualnya ya lawan gurame juga sama grup-grup. Gurame ini untuk saat ini harganya per kilo 32 sampai 34, basah 34, kering 30 sampai 32. Nila mbah nila 17,5 apa piro ono per kilo, isi 4 5 wis ngono lho isine. Kira-kira sak meneh delok sanggo nyang grup-grup lho guys. Mangane gurame ditekok-tekokne kancaku cah bakul eceran. Aja ora tak idol lah ngono. Sik tak ini sik arep tak nggih pembeningan lah. Sik wis ndek kolam lah tak pijah. Carane micah ya tuwar. Lanang wedok, lanang siji. Wedoke papat to piro. Gampang lah engko sok tak rapiunah sik gawe kolam sik alon-alon. Gawe kolam danane 2.000 guys. Ngandani orang-orang gendong duit. Yes. Ini mepe anu guys. Mepe wine ke atas. Malah kodanan. Ke atasnya soalnya godhonge do brindil kabeh lek ora tak nandur sing rada akeh neh ngono. Repot. Soalnya dong ke atas iki kok sono. Iki tak tandur juga ini, nandur anyar lagi nandur. Ya wis urip wis lekas tukul ngono lekas godhongan. Nah, dong ke atasnya kan ya pridel kabeh tak nggih pakan iwak.
Angin iki. Tak peri dilingi pakan iwak, guys. Kangkungnya tak riti nggih pakan wedhus, guys. Sayur ya belum. Wah, nandur bawang pre lekas terubus daun 3, guys. Dhisik kan tak tugal tol ngono. Iki barang tugal tol. Terubus. Ini manfaatnya penting daun pre sok dikembangke. Kalau guys, polanya sedot munggah. Ya, iki jalur ya saka penampungan kae. Layune nang kolam besar kuwi. Ini ya tak idir ning rada gede. Ya guys, indigo vera pakan wedhus pakan iwak ya doyan. Ndak tandur tak blok-blok ngene iki ora enak sing sia-sia kabeh enak manfaate. Ya guys. Tuh, telo papuane sing urung tak tandur malah ini kasep lagi nyirami lah, tapi sing urip sing loro dhuwur lah rong wong dhuwure guys. Urung tak review nedek dek wis enek pirang minggu wae tak review. Iki saiki dhuwur nah pisang Papua. Iki sik njajal nandur pisan kuwi mbuh wae kaya apa niat iki nandur ora tak rawuh. Tak arah godhonge nggih pakat ramban. Karo nggih apa ngeliat diboke ya panggah kanggo sok tinggi menetralisir kolam baru ngono kan ya kena. Gambar-gambar video ini nang YouTube nang grup-grup Telo Papua kan. Ombo-ombo ke dawane anak 4 meter. Lepas sitok. Oke guys. Wis ngeplok ngawur. Ini gambarnya gue setengah jam badan guys. Di gua sore nah. Jadi sedina gua 2 kali guys. Lek musim udan ini kur tak gua tok nggih ngunoni sing tanduran-tanduran ngesor kuwi karo samping-sampinge sing keliwatan ini kan. Ning lek mangsa ketiga kan kering. Iki tak nggih ngunoni ini. Ini iki. Mau basahnya tukul nah lah panen berkali-kali guys sih di sini mau basah untuk telo Papua yang setren ya tandur ini tak teriti enak ya bentel pakannya wedhus ndak doyan wedhus jambut kadang nggak tuan dulu nggak doyan apa sih urung kulino kuwi ya kira-kira urung kulino guys. Makanya terus tak boikot enak rong dina ndak tapakan wedhus iku tak combar. Ini ya panggah godhonge Papua ya ndak gelem mangan asem tenan. Wah tak nggih opo sok. Tapi ya ora mungkin ora doyan. Terus lambat laun didik iki doyan dilatih. Nah, iki Pak Cong guys ngene iki. Ini tak buru abadi. Kayak dhuwur ngono ya. Sak babat iki karek cilik-cilik. Iki nggih gua amoniak ngeser guys. Nyedoti kan saka dasar kolam. Lek sing gua iki permukaan kolam atas kuwi ya saka dhuwur. Iki dipadani terus ditokne amber. Wis tokne amber alon-alon ngene. Kotor-kotoran sing bagian dhuwur kan terbuang. Soalnya apa? Soalnya Fishes iwake lek isik baru kuwi ngambang. Ning golek wis jangka 1 hari atau 2 hari ngono
lambat laun dia tenggelam terus kepiar. Kadang-kadang kepiar, kadang-kadang saloke ngempel terus engko sekitar jam-jam 11 siang ngono sing ngempel-ngempel tek-tek mumbul kemampul. Makanya aku setiap buat kotoran sing permukaan atas kuwi mesti siang hari. Jadi soalnya ngrembule kerbul-kerbule mumbul amoniak sing mumbul kuwi mulaine sekitar jam 11-an sampai itu ke jam 3. Wis engko lek sore jam 3 ke atas ngono wis lerem nah. Lek ora ndang diguak medun mana. Ngono guys, ngono ilmu tak matok ilmu titan. Apa-apa tak perlu ajari tak titan. Wis guys, wis 21 menit kok. Wis mau undur diri, mau kerja dulu, melaksanakan tugas. Nah, ini skor gitu lah guys. Oke, selamat pagi, jumpa lagi. Muga-muga sampean kabeh diparingi seger kewarasan, sehat, selamat dunia dan akhirat. Sing pengen rabi loro ya muga-muga ndang isa kelakon kaya kacung motor. Bojone loro, Mbak Ika karo Mbak Sopo lali. Kok ngurus-urusane wong nyapa ngomong masalah bojone. Ya wis, selamat jumpa lagi. Assalamualaikum.